Salah gue paran wis. Paran. Jambalas ayo, sak lagu. Oke. Ayo sak lagu. Ada semut durung rodo aja diremut Sumpah dengan bakti yang gelap dan jadi kali Kekati hati orang ana sisa undangan sing durung sadurunge Sinoman. Ayo, golongane Pak Jono terus apa? Pak Pitok Chandra. Sisa undangan sing durung. Mari ini golongan Cak Awi gini ngatos. Monggo Pak Yek. Ayo sing durung sisa undangan. Ayo Pak Awi. Monggo karo Sinoman sing durung. Ayo. Sinoman karo keluarga besar sing durung. Gini. Ayo. Sopo watuk rek? Watuke watuk adem apa watuk pilek? Hah? Ayo, Dra, munggah wis durung ayo, Pak Malik ini durung ayo. Ayo sing durung. Hah? Ayo sing durung. Sinoman, ayo Sinoman. Ayo kabeh Sinoman gini. Durung Sinoman iki. Ayo Cak Slamet iki. Ayo sing durung. Ayo Rio. Sing durung jaipongan. Sumangga Cak Bambang Kepor, ha? Oke. Ayo Sinoman sing durung. Ayo Pancawarna nyongo. Oh. Weh. Oh.
Hilat halah. Hoi. Ayo Don. Gini, anu, sampure. Oh gak digendingi. Ayo geser ngulon. Oh. Wes, gendinge wis pol. Ayo sing dorong Sinoman. Ayo Indra, mau njaluk kanca Warno. Oh, ndi adikne mau lho. Wek. Ayo Mbak Yati. Ayo Pak Jono kono merto ndi? Pak Jono. Cak to kono merto Pak Jono. Jangka bremas sing gosa upama tanpa Geser aku lan le. Ayo kon geser Ji. Melu habis Ji, jangan aja adem Ji. Brabasa karamorka reresa rata Haretane wong lumaksana kandas lawas lemong tanpa ukara ya mas riresa retko haretane wong lumaksana
tramun lino lutan mring sesama. Yo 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 aja was dan sumarah mring yang sukma. Aja mas dan sumarah mring yang sukma. Bel kayu baru dipikirnya ngapa urung ora butuh kae butuh kumoga gawe timun sigarane ayo bangun negarane lawang kuping sing marah-marahi iki piye warahana iki piye warahana mas ya mas ya
karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah mati walang kekek jai banget yen wis tuwek aja keloyongan ora butuh kae-kae butuh kumung siji kowe Ya yo. Ya ae ya yo. bisa gambang yo mas ora bisa nyanding bisa nyewa ora bisa nyoing sini Kenal wae durung nek wis wani coba jawil mangku yen kebrana dikira aku sing seru mangko saya dhisik kesenane obat ngamuk aku yen bos sino tak kira sembah nuwun. Ayo. Mari ini Pak Edi, Pak Anu mari iki, monggo nggih. Wonten niki. Ayo, Ndra, ayo. Aki ayo. Mari ini penutup ya, ayo. Lo lah wong sampurake, ayo. Selak wayon ayo. Ayo. Hah? Oh, kakak, nah. Oh, kesuwen dikongkon temen iki. Monggo penutup terakhir. Pak Iksan, Pak Edi. Pak Edi. Gendingi pamit mulih nggih. Pak Edi. Nggih. Monggo Pak Iksan, Bu Yani. Pak Edi. Daya mawon. Sekalian sing duwe gawe. Pamit mulih pelok temor, Mbok. Nggih. Ayo sing duwe gawe penutup terakhir. Hah? Wong tek iku anak mari ki anak. Ki anak. Oh ya pisan kas mari ni. Ayo semua wong tuwek, bagian wong tuwek. Kun nom-nom tok. Ayo sing durung kene. Undangan Pak Kasun, monggo Pak Bowo, monggo Pak Cari, monggo Pak Kasun, Pak Cari, monggo. Mboten napa pun sareng masih kali Pak Edi, mboten napa. Monggo Pak Kasun. Ayo Pak Cip, keluarga besar iki bareng golongane Pak Tinggi Pak Cip. Mari ki lari nom-nom. Ayo Pak Cip, dikongkon besar temen ora tandang iki. Ayo Pak Cik, Pak Bung. Ayo. Nggih, ampun. Pun kedik mawon. Samira samirun atine susah jok ngelamun. Oke. Ora butuh omaloti. Ora butuh omaloti. Butuhku aji ini diri. Mriki Bu Yani kali warang ngono Bu Yani. Kali. Monggo dipun dampingi Bu Lurah. Monggo. Wonten pinggir, wonten sebelah Pak Kasun.
Pak Kasun radi mriki. Bu Yani kersane wonten mriki. Ayo Pak Sis, bareng Pak Tigi. Tak lelo ledung Pak Bowo. Ayo. Ya remane dhewe Hamiwiti sinden sandoning pratangga Sarawe jatma Maneman neman Barisan ditata yang bagus. Nah, monggo. Gandes lawas Pak Edi. piyantune Ayo, boleh depan sing pas. Ayo dah ditata le pasangane. setitekno paweling ngomong tuwa Samira Slendro padet tema nyuruh deeng kono. Ayo lanjut. Papanmu wusono bebasan anudut muntiara kapedeman gunane kanggo nyambung selase dadi srana netep laku prayoga dititi lan ditata mring rembang saya arep boko ana crita rikala jaman semono pahlawan kang asal saka Madura sing arane Pak Sakera ingkang nama ngusir penjajah bangsa Walanda. Allahumma salli
Nggih balike Pak, balike. Nggih balike. Balike. Nggih Pak mantun niki. Ketemoran, temoran. Oke. Wong sing tak tresnani. Oke. Nanging badhe kados pundi? Nggih Pak. Ayo mule, ayo mule. Ayo mole. Ayo mole. Ayo mole. Ayo mole. Iya, Kak. Ayo mole. Ayo mole. Ayo mole. Ayo Nek cedak. Ayo mole. Ayo mule. Ayo mole. Ayo ayo. Ayo mole. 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 Ayo mule. Ayo ayo mole. Ayo mule Pak Inggi. Ayo mole. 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 Ayo mule Pak Inggi. Ayo mole. Ayo mule. Ayo mole. Neng omahe dhewe-dhewe. Ayo mole. Ayo mole. Ayo mole. Ayo mole. Ayo mule. Ayo mole. Mudune sing ora sangkutan. Ayo mole. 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 Ayo mole nang omahe dhewe-dhewe. Ayo mole. Ayo mole. Ayo mole. Ayo Ayo mole. Ayo mole. Ayo mole. Ayo mole nang omahe dhewe-dhewe. Nggih mboten napa. Nggih. Mboten napa. Adate piyambak. Ayo nom-noman sing durung. Ayo nom-noman. Hah? Lho nek senggel iku ndang, sampur dicupuk aja mendake meneng. Ya sing ngenteni mesan. Ayo. Oh ngono langsung ayo. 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 Wis mulai. Lah yo mari kiri. Ah gendeng wis telu ae. Telu, pokok gendengane telu. Pina bayari 1000. Telu. Jogete 100. Oh 100 ora ngadeg. Tunggu ae. Wis, aja angel-angel.
Wis besane nanas sing tepak nyeluk kloron. Ayo, ayo nom-noman kabeh. Oh, wayahe ajar dikik maling ngono bisa kloron. Ayo. Ayo lari nom-noman ayo. Mari ini ditutup tuan rumah ayo nom-noman. Khusus lari nom, ayo. Ayo, Win. Mari ini tutup tuan rumah. Ibu-ibu ana wedok. Ayo nek ana wedok. Ayo. Ayo. Ayo wis saknane ayo saknane. Ayo le dijaluk. Ayo. Ayo. Ayo lanjut tolong gending lanjut. Ayo. Mari jaluk gending apa durung? Mari. Ayo kurang satu arah kono. Sliramu yen semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis samestine lali aku mas mumpung saiki ketemu
Pot-apote kepingin ketemu Najan aduh tak parah Om nuruti karepe ati Bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku Goyo sumedal hati Lutut ngetes lesi pipiku Yen pancene ora tresno Goyo kodo sing prasaja Nyojo gawe gelati aku ora bakal nyodeli Kaya ngene lakonku yen apa
Ayo lari nom-noman, ayo langsung. Mari ini penutup, ayo. Sampure le, pelandangi. Ayo. Ayo nom-noman, sak gending. Cokek. Ayo. Hah? Seprapat, ngerem mau seprapat. Selak wayon nih loh. Iki Pak Legeni. Ayo. Wis. Oh, Pak Usis ku dhewe nek dibarengen kene rusak. Ayo. Ayo wis nom-noman ngremo seprapat. Ayo. Ayo nom-noman. Ayo nom-noman nih. Ayo mari kita penutup. Ayo nom-noman. Ayo geser li, temor berak jong. Nyorok jong, nyorok jong, nyorok jong. Ayo li mundur, mundur. Aduh, ayo ngerokokan ini dibuang, rokoknya dibuang. Mundur li, mundur li. Oke, no tanda situ, cek gak keliru. Sateruse ing desa-desa
Monggo aku goleki sing tak tresnani kelinci kucur lunga mangetan Surabaya terusnya Bali mangulon lunga nang Bandung ora ketemu terus aku nang Jakarta jempol ora ketemu aduh klinciku ojo pintu terus beli ning Semarang klinciku wis ana kandang lan jebulane kusak-kusu keburu nafsu wangasane montang-manting rakate akeh aku dhewe kaget pasti putra halus
balik ono ning kene baru ketemu awakku langsung nampil gelisik koyo kelangan iki. Sekali di bawah ketipin saben dino aku ra bisa turu kangen riko ngomong ora Aring-aring bakal gedang aku geni sampai kering awakku iki gedang ojo sak todong dipangan codot dina urung alung duluku bedot kadang sami enake urung ngopo ati iki estunipun kanggo riset gedang ojo sak todong diparateli yen ora percaya pernah kudu iki. Wis. Oke, wis genten. Wis le. Sesuk-esuk ki ana bonus. Pokok gelem nyetel CD. Buka YouTube. Gendinge ayo mulai. Ah. Sing buri kalap lho kudung putih. Ayo Pak Sis, gawe penutup bareng keluarga besar kabeh. Golongane Pak Mario, Pak Yek, Pak Anang. Ayo para dulur kepor, Pak Bung. Ayo wis. Ditutup tuan rumah, ha? Pak Ariwan, ayo. Pokok sing ana iku wis, ayo. Karo ibuke pisan mau buka saiki penutup anake pisan. Ayo mulai. Ayo mulai mangan sego putih. Aduh, angel tuturane. Iki winginane sing viral ngobong tenda iki, teluwi. Leye. Dilokno Pak Sarek. Pokoknya tukang demung apalna lo pamit mulih nih Pak titenana nih Pak Tinggi sing jaluk iku pamit milih rawat ayo mulih ayo Pak Legen Pak Sepuh Pak Mario monggo monggo Pak monggo niko penutup monggo sedaya kemawon tekna wis Pak penutup sesuk golek maneh ayo sukses selamat. Hah? Iya, mulai. Orang mulai siapa ngingoni di rumah. Ya syukur ingin tanggapan ini berminggu. Ayo warang ngono kenceng wonge. Karo kenceng ibu-ibu warang ngono ayo. Penutup. Ayo tuan rumah dikencengin tanda. Ayo dah, Ci. Tandai kencengin tuan rumah kabeh. Ci. Karo ibu-ibu kencengin tanda. Ayo. Mbak Ratih maju, Mbak Yati. Yang lanangnya pindah. Ayo kenceng ibu. Ayo, Ci. Tandai kan kene loro, Ci. Ayo Umi Indra maju. Ayo mulih gendinge. Nah iki pamit mulih asli yo, pamit mulih asli.
geser. Umi, anu Mbak Yat, Mbak Titi. Ayo melandang melu asing nganggur. Melandang melu, melu habis ali. Yen kelingan ya Mas kota Pasundan aja lali Mas kota Serawan kota sejarah apa goyang tangan Mas geyol akiba apa geyol tangan Mas goyang akiba apa goyang tangan Mas ayo digoyang goyang banyu segara ya Mas asin rasane bisa dicoba piye nyatane goyang Karawang
tresnani kelinci kucur lunga mangetan Surabaya ketemu terus aku nang Jakarta jempol ora ketemu aduh pinciku terus balik ning Semarang kelinciku ono kanda landep mulane rusak kusuk keburu nafsu wekasane mutang mati lakate akeh aku dhewe kepati pamit mulai pasti kula yen jodoh bisa ngateni lirane Bapak Ibu, saudara hadirin sekalian ingkang kula hormati, foto bersama tanda pagelaran lumampahipun sambur-sambun paripurna pramila gelar Jinitayub wedal menika kula cekapis semanten. Foto bersama marang kono. Ananging boten supen kula atas nami sedaya pramugari ibu-ibu waranggono minggahipun dumateng para pradonga mbok menawi wonten klenta-klentunipun kula nuwun pangapunten ingkang agung dumateng panjenengan sami. Asesanti Aiman Jaya-jaya Wijayanti, mugi-mugi Bapak Siswa saha Ibu Suwarsi kalisane ing sambikala nuwun matur nuwun Ong Ulun Basuki Langgeng.